Nggih, monggo sepeda motor. Saking pundi? Mohon izin Pak Rianto. Oh, kuncinya, Pak. Oh ya. Kunci ya. Ciri Pak. Ciri pojok kampung ono arek nontok wayang entuk kunci gombyo. Dicoba saking pundi Pak menika? Nuwun sewu. Rawa Bokor jenenge? Celak Rawa Bokor. Naminipun sinten, Le? Pak Hartono Rawa Bokor, tepuk tangan. Hartono Rawa Bokor. Karyawan Angkasa Pura apa masyarakat biasa? Masyarakat biasa, tepuk tangan. Untalia sih, matur nuwun. Dicoba sik Mas Tatra. Yen ra iso nganggo kunci kuwi ya nganggo kunci T, Pak. Sampun clear? Oke. Clear, cocok, Pak. Tepuk tangan matur nuwun kepada Bapak Kepala Cabang dan terima kasih untuk Angkasa Pura. Matur nuwun Mas Petro. Nggih, matur nggih. Mulat moro sang Hyang Arjuna Riris harto pawonuting ranu tersingkar saniro dinding kanyut manis selengiro gusti king dalam kasatan tadi tidak pun bigus yoyo kakang Semar Wuruhan momo marmanya kucing karso king dalam kasatrian ing pengajap bakal ngupoyo murcaning kakang Mas Wargudoro. Apa dene yoga kontor jalan karo kanca kakang? Mekaten Gus. Kepara nyata. Awit koko Prabu Punta ora bakal mbacutake mbangun praja ngamartok lamun to durung makempal kabeh para kadang kakang. Nggih. Mboten langkung monggo kula dherekaken Gus tumuling kabeh dasak menika nggih, Den. Bumi kuncang kancing langit kelap-kelap katon. Lirikin canging sang maweh gandrung sabarang kadulu ger moyak mayik ing wauto kaya mengkono ing mangke dereng jengkar sang binagus kapiar sopanting garus sak panting jaroting madaring alas kesak lampangi yakson wingking saking nagari kocokro sikro kang pratuningan